Ram. Yo sama niki niku kan sing diculikan bayan-bayan. Nggih. Bayane enten 6 jare. Wah, 6 nggih. Nggih. Niki kula unggane Pak Bayan Bruno. Pundi Pak Bayan Bruno. Pak Bayan Bruno. Monggo Pak Bayan Bruno monggo. Korban selanjutnya Pak Bayan Bruno. Oke, nah. Terus sinten malih Bayan Bruno? Sito. Terus sampean ben ditambah. Oke, nuwun. Iki lho Cak. Monggo. Tante kan. Lho, ya dalah. Temu piantun Sita iki jane. Ada kula mboten nyanyi. Jane kenapa, Pak? Nyuwun lagu nyawer mawon. Oh iya. Wong lek kloman ora nyanyi mung nyanyi. Liwung, Mbak. Liwung? Nggih. Sinten pilih? Napa? Pun Sembara. Oke. Yo Marisa. Nah. Yuk, CCL. Monggo lho Pak, ampun benar jenengan. Anu, moceng ngaji kesel. Oh, ngaten. Lah dia mau kan mau lenggah to. Monggo. Menake kula ngeten aku. Oh, ki jelane kenek ae wong ben ngadeg. Senene Mas Pur. Oh. Engko Maksudnya liwung, apa, Mbak. Pak? Liwung. Oh, lewong nggih. Namung gending lho. Nggih. Nuwune lewong. Monggo Pak Bekso. Monggo lho Pak, monggo.